Mas Gareng. Nun. Menika wonten nawala saking rencangipun Pak Haji Hanafi. Napa Mas? Ya. Wonten pamundutan nyuwun podang kuning. Ya. Selamat atas lahirnya cucu Bapak Haji Hanafi, semoga jadi anak yang mati. Semoga jadi anak yang soleh dan kagem rombonganipun Bu Cangik. Selamat atas pentas perdana semalam suntuk di masa pandemi Covid. Semoga semua selalu sehat. Amin. Donganipun kemawon. Nggih. Ki asmane ora tertera. Ya, ki engko nyuwun lelagon podang kuning dari Pak Ranto Purworejo. Oh, nggih. Podang kuning ning nyamping parang semokan cindil cunduk kembang obanodo. Tak omongi. Sesuk sing paling tok utamakan mulai saka kene kuwi priksa. Kowe iki edan apa ora? Iki dampak corona. Nah, iso mulane kuwi. Suwe ora pentas dadi apa wae metu. Ora iki pancen hampir serupa tapi tak sama. Iya. Jenenge padha kuninge kae sampur kuning ki podang kuning. Ya. Yo wong lagu-lagu biyen ono sing dadi menghina manusia sesama manusia itu tidak boleh. Karena manusia sejelek apapun ada gunanya. Mula digaweke lagu kae sarwa guna. Wong iku sarwa guna mung pujiku rina lan wengi aja layu sadurunge mekar tansah eling kang padha sumanding sumekar gandanya arum wong iku bakal sarwa guna dadi ora entuk menghina sesama manusia. Nena Sandiwara menika dipun sponsori dening Helsinki. Helsinki ya. Kaya ketoprak lawas. Ya, pamundutan saka Pak Lurah Mas Gareng. Ya, Pak Lurah. Nggih, niku dadi aturi, Pak. Nyuwun bajing loncat kalian perahu layar. Sing nyekar sapa takon Pak Lurah ya. Pak Lurah, ingkang pun keparengaken nyekar bajing loncat sinten? Nun, mboten enten presidennya Pak Seno mboten enten sing jenenge sembarang. Nun. Sembarang ora ono sing apal. Oh ya. Ya, coba, Mbak. Milih mawon Pak, up to date napa expired? Sik, kowe kok kaya ngece banget to. Sing expired sing endi? Bojoku sing ning omah. Sing endi? Ora usah dadak. Bojoku ning omah. Sing expired sing kono ana apa piye? Lah aku ora ngarani lho nek omong kowe lho. Lah kok mau tanganmu muni ngene? Lah wong tanganmu ngene ya lumrah to nglambean. Oh iya. Ya. Siapa Mbak Anting apa Mbak Ayu? Ya, manut. Iki sing mundhut Pak Lurah lho, Nduk. Sapa salah siji? Nah, ayo anu coba Anting sik wae. Ya, Mbak Ayu lagi nggerbini Budo. Iki sing anake Sunbros iki. Sapa? Sunbros. Sapa? Sunbros. Sapa? Dalam Tulungagung Sunbros. Mas Sun Gondrong. Saiki wis bros wong iki. Sun Gondrong. Iki sing anake Sun Gundul. Iki bocah iki biyen agar wayangan bapake libut. Wah saiki dadi wadi. Wadi apa kowe golek snack tok. Ki Mbak Anting, putrane Mas Sun. Ya. Iki putra dalang Tulungagung Mas Sun Gondrong. Sakmenika kuliah ning ndi, Nduk? Ten isi. Yogyakarta. Swantenipun, Pak. Niki Pak Gareng Semarang. Putranipun sinten? Mutar. Ya kan saling memperkenalkan. Ayo nek aku ngenalke bapakku iki kepiye bapakku wis ora ana lho. Kok jenengan dijenengne Semarang napa kok mboten Wonogiri napa Demak? Jane Wonogiri wong asalku ki Wonogiri aku Banyu Wonogiri. Ning domisili Semarang. Jane aja domisiline. Lah apa? Beda neh. Gareng Bandung ra ono. Gareng Bogor, Gareng Tangerang. Semarang wis akeh. Mas tak gagas-gagas ki luwih ruwet anake timbangane bapake. Mas Sun kae ngomong sik gampang ketrima ki anake mulek kaya entet. Ya ngomong. Ya cah saiki kak ya. Ya ora apa-apa, Nduk. Pancen iki selagamu ya. Ora kena ora usah diwahi. Yen ora ngene dudu antim. Nggih.
Ya. Nggih. Arep ning Yojane ra dheke lahir ning Jawa Timur dadi cacane kaya piyai Jawa Timur. Betul, karakteristiknya tidak bisa dirubah. Iya. Nggih. Ya inilah Ceplas-ceplos ngono kuwi. Jawa Timur, tastos ya, Nduk. Ki motone ireng-irenge sing endi to? Matamu dhewe iki. Lah aku bingung nek nyawang mengesor. Tuwa dimata-matake. Kacamatamu ki uculana. Baru mas aku kok nyanyi meneh kok. Malah dimata-matake karo antin. Bapakmu ora tau mata-matake lho. Bapakmu tak eloni pirang-pirang tahun ora tau ngelokke matamu. Nyawange koyo ning sarang golek iki melenge sing endi ya. Nek gareng iki kero kok. Anu wae Ting, nek kira-kira kurang jelas didumuk wae. Engko anggere didumuk muni yung, wah iki matane sing tenan. Tapi pancen wiwit cilik biyen ki dridis Mas. Cilikane agar melu wayangan bapake karo mboke ngontek-ngontekke ya, Nduk. Ning wiwit cilik wis pinter nembang bocah iki. Biyen apa, Nduk? Apalamu yen nembang cilik kamu biyen? Pangkurinoso. Pangkurinoso. Saking suwene lali dhewe. Ayo Ting, saiki Bajik Loncat sik kersake Pak Lurah. Ya. Mau wis Pak Lurah ngendika mugi-mugi sing sedekah bumi. Wah, ana harapan meneh. Ning aja nganti krungu gareng iki makelar. Nah, ngandel ora, kandak. Ngoten, Pak, tanpa gareng. Tin, lungguh neh. Lah ngopo merintah-merintah wong kowe digaji kok. Gaji Pak Lurah kelingan ki cah Jawa Timur. Cah Jawa Timur Tulungagung ki wis startor ngene kok leh ngene iki. Apunten nggih, Pak. Nek ora apa-apa wong pancen kuwi ciri wanci kok, Nduk. Aja dilangi ya. Nggih. Salam kanggo Bapak Ibu ya. Nggih nek kula wangsul. Lah nggih nek wangsul kok. Minggat to kowe iki. Lah ya dhek nek kene kos ya bener wangsulane nek dhek bali disampaikan salammu. Oh iya. Ya, salam ya. Nggih, Pak D. Reng. D, ngundang aku D, bapakmu ngundang aku Mas. Dereng. Derek. Apa Degar? Apa Desem? Degal. Sing endi aku kudu ngundang endi dawa banget jenenge. Ngombe. Aku ngrasake iki tensiku iso munggah. Ngene iki ora tak omben banyu putih. Ya. Kopi. Mangga. Ayo Ting. Terjemahke aku ra guyu. Nggih. Kudu sing nerjemahke kowe. Liyane kowe aku ra guyu. Lah iki kersane dikon terjemahke. Heeh. Kowe ora paham basa Ora paham. Bandung. Baleni Ting. Gunung iki wis cetha. Gunung cetha. Galunggung Kapudung. Gunung Galunggung? Kapudung ya, Nduk. Kapudung. Pundung. Kapudung. Gunung Galunggung Kapundung iki Gunung Galunggung diboyong. Ayo, gunungnya digendong. Diboyong. Terus Ting, terus tak genahke. Gendong gunung liwat Sumedang ketunjang. Gunung Sumedang ketunjang. Wis kowe rasah nyempaluki kowe ora paham basa Sunda, tak abari. Tunjang iki ketabrak. Ketabrak tadi pas gimbol gunung lewat Sumedang ketunjang. Sik tembungmu kok gembol gunung? Gendong. Gembol ki ini. Ya, pas gembol gunung lewat Sumedang ketunjang. Ketunjang ketabrak. Terus kepi. Ya. Talaga reka mayang narung bajing di tengah gua. Iya kuwi
tembunge lah sanggo cengkok. Telaga. Talaga rekak mayung narung bajing di tengah gua. Nah, liwat telaga ana gua mak jentit. Nah. Tadi dhek eling jentit ning tengah gua. Kuwi nganggo lolo bara. Masa mak jentit barang iki. Tembunge iki lho. Ora ngeyel to, majentit tengah gua. Ade bareng tekan tengah krasa adem terus jengking. Ana jentite to, Dek? Terus apa? Jentite apa to? Jentit ki jengking nek Jengking. iso. Oh, jengking. Dadi bar ditujan kuwi Terus mlebu gua, terus jengking. Lah ngopo Pak ning gua jengking? Loro to, Dek. Loro isin ketabrak ku isin mlayu mlebu gua terus ngrasake loro terus jengking. Aduh. Oh. Rasa ngeyel nek tak ngerti Sunda. Terus gunung. gunung. Dunungan. Oh, dunung. Ah, dunungan ki ya dadine mergo jengking kuwi weruh dunung nggone, weruh nggone. Ki rada masuk akal mergo jengking ki mergo goleki kok ngerti gone. Nah, Iki mesti gone ngisor kuwi mesti. kan jadi begitu Dek. Ya. Mergo jengking terus ketok dununge ning ndi. Ya. Masuk akal iki. Ya angel. Ulah pundung tuk disungkur sumare yang tek diteyang. Ki piye? Ayo kuwi cakepane apa? Ulah pundung tuk disungkur sumareang tek diteyang. Nah, ulah pundung tuh disungkur. Artine Kayak kuwi mau bar ketabrak kuwi mau terus tekane arep mondong meneh malah tiba meneh Sumarean ketemu Mas Rean. Jenenge asline Sumarean. wingi kae ketoke nganggo tek diteyangi. Tek diteyangi. Lah artine tek diteyangi apa? Ayo nggon-nggonan ki dhewe-dhewe nek padha tenah wagu kok. Oh iya bener. Dadi kepethuk Mas Rian. Ketemu Mas Rean karo si Tekyan bareng Sumarean Tekyan bareng. Oh bareng. Sesuk aku golek dalang liya timbangan katut edan nih malah. Leres nggih Pak Lurah. Leres Pak. Oh, Pak Lurah benerke kok. Berarti sik edan 3. Sesuk ra sida. Terus Arim. Tari Kamayan. Apa? Tari Kamayan. Kawayahna. Gaya. Apa artinya apa Mas? Tari wanara dadi ana manobong. Tari kawayanannya. Oh, ora takon ra paten. Apa Mahabharata kok metu anu manobong. Awang aku kira ngerti basa Sunda kok tak takoni. Sing ngedan ki sing takon apa sing jawab? Aku ora ya mung sak tari kawayanannya. Dadi iki tari wanara. Aku terkecoh perkara gembol iki mau lho. Wis terusno nduk rasa terjemahke. Ngawur kok. Ngancik di negara. Bener ki. Sunda. Wah, elah tenan gregele kan. Kayak pake persis. Ayo. Pake sapa? Pakmu. Oh iya. Bapak Masum kan suluan ora dimake tenan wis kaya anake ngene iki. Iya. Ya ngono kuwi sing apik nyuwara iki dimati. Dalan wetan ning alusan kae. Saya. Dagelan Semarang sing alusan ya ana. Apa? Dadi tekone iki mung roh tok kae. Kowe kuwi. Weh.
Aku sik badan wadat tok. Mangsamu apa aku ngrogo sukma apa piye? Ya, mangga bajing loncat. Bajing loncat ya sayang.
D Gareng. Pak D Gareng. Ngomong karo Pak Seno wae. Aku sik menggeh-menggeh. Ngono tok munggih-munggih. Aku anggere sing ngendang kalengan kae. Kalengan sapa? Denko. Iya. Ayo wong pas-pase to, jare gawanmu kok ya. Gawanku piye? Kuwi rebutan karo aku biyen. Sapa? Wah, ono wae. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ki saka Pak Ratno. Ya, Purworejo. Oh, nggih. Sing kepareng nyuwun Paratno ki sing nimbali awake dhewe ning Sunter kae lho. Oh, nggih. Utusane Pak Bambang Suparno. Nggih, sing maine ning pinggir kali kae to. Heeh. Nggih, nggih, Mas. Iya, Mbak Elisa sing disuwun podang kuning to? Iya, sing ngersake nyokar Mbak Elisa Paratno. Heeh, ya diaturake podang kuning. Mengko terus bareng-bareng prau layar slendro. Oh iya. Diaturake Mbak Elisa. Ditemani Mbak Ika boleh, Pak? Apa? Heeh, ora apa-apa. Kiai loro ora apa-apa. Ayo Mbak Ika. Iya. Aboroe ngawang. Dudu ngampara. Nadian. Iya. Modiar. Penyanyi mudun suarane Pak Tok. Dibawani mau, ayo Mbak Ika karo Mbak Elisa. Ya. Monggo. Nadian wujude mung peksi. Aku tanjiko wedang. Muga-muga keracunan. Wit-wit. Ujine elek. Ki sing maringi Pak Hanafi lho. Lah, oh sampean ki sing jeneng nyambut gawe sik, ngombe mengko diampet, nek sampun. Lah kene kowe nyambut gawe udat udut tok. Lah wong sambene ya entuke ming udut kok. Oh, ora ketok-ketoke mau wis gurame. Gayane Mas Gareng iki tawani karo Pak Haji. Dar nggih. Sampun matur nuwun. Bareng Pak Haji ngendika gurameh no. Non. Gurameh napa? Nggih. Aja Terus percaya. gawe sing aling-aling aku. Aja percaya. Ayo dadi dalan itu kan mulak-malik sakit, ya. Wong sing kepengin gurameh kowe kok. Wah, kariri dutak-atik. Iki, Mbak. Eno Alos manis toremrak ati seruput Gareng kotak lenggah nek mimik ki lenggah oh iya lho Meleke kene. salah kowe Kak. Gareng ki nek mimik ora lenggah, keturon ya. Turu. Ora tau ngerti polahku kok mimik mlunggah. Aku ki yen mimik nglimpekke. Ger. Nas giceltis. Apa tuh? Panas lagi kental tur gratis. Gratis. Kono tekno nduk. Ya, ki ya ana nawala meneh Ya, saking seniman seniwati ingkang dalu menika nyengkuyung pegelaran Ringgit Purwa nyuwun ngayahi Sugeng Nyai Siban. Ya, saka sapa? Insan musik Pacitan utawa Sampan lan kanca-kanca relawan ceria DS Dusun Tanjung Sari Pacitan Jawa Timur ing nembe njagi ing posko relawan Covid-19. Uga seniman godhong lokalan godhong kene ya akeh, Mas. Nggih. Kene iki memang kene iki malah Pak Joko Edan ki biyen kekiprahe ning kene iki. Daleme pertelon godhong kono biyen garwane pertama sing ning pertelon godhong. Oh, nggih. Nggih, akeh sing tepung. Nggih, saking paguyuban dalang remaja Wonosobo. Oh iya. Nyuwun lelagon ki mengko gara-gara isih akeh wektune
Ngono ya, Mak. Saka Bluro ya kirim nawala. Ya, pirang-pirang. Teruske, Mbak, monggo. Neno. Golek isi podang jenar. Hello. Ibu bunga nek sing jeneng foto iki ra ya raine dhewe. Wong rai lagi digamping kok difoto. Raine iki tekan gamping to raine. Iki ngeplok. Wong e. Ora gaul kowe. Oh, ngeplok. Nilai subscribe. Heeh. Timbangane kowe ben ngeplok mundhun pesawat ngeplok. Mangan ngeplok. Mana burger ra tau diplok. Nyebur kali ngeplok. Nena. Nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan lengo wis ora krasa tak